sedaya pangaribawa ora minggat. Apa sing itu ngombeku? Ya ampun. Aku ya oleh. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Kincang alis sang marekandung. Ora-orane nek kowe bisa ngrebut Tirta Marta sing wis banjur tak gawa. Iki mesti dadi ombenku. Kados pundi Kakang Soto. Aku percaya yen to iki panjenenganing mungsuh. Jenenge kados pundi? Aja kongsi lebana anggane dewa iki mau. Ning kula kesesel, Yayi pukulun piye nggih cekap mboten lenggah kaya gitu. Nganti sak mendemu. Wah, dipun paringi boten tumbas tak wenehi. Kedhuana kaya banyu sekor ora bakal ngentheki bondo donyamu. Wah, ambok nggih. Nanggap ledek kayu Giantini. Karo sing ayu-ayu liyane jejeren. Pinten kathahé pun 30 selawe wong. Aja nganti enek sing elek. Kudu ayu kabeh kok nek aku gak panggonan kudu dijunjungi siji-siji. Oke sing junjung kula mawon ya kaya ketokan. Bareng iki kok tanpa ngombe tanpa mangan genah bareng. Junjungi wong semok-semok. Men
dadi bojone akan ambuhe. Iki ora kono mung karep sisane Sri Yudhikara. Ora susah kakang bebangan kaki tindan wis tak kenal. Senut tekan kene jogetmu mentul-mentul. Luwe-luwe kowe pinter nyuwara, cengkokmu becik, selehmu ora becak. Selehmu apik. Kowe mau tukang tayub saka ngendi? Waduh, kok saking gesi. Yen ngono kowe kulino satapa-tapa. Ya satapa. Ya supapa. Iki nek sampun dados bebuden kula. Lah kok kowe ayune kliwat ukur. Aku roh widodari kayangan pirang-pirang wae ora kesinggol rasaku. Lah kok dadi bareng roh rupamu kaya ngono lho. Aja mung dadi tledhek kayu penak pondok mban aja mban sapu. Kowe manut dadi garwane ngrembug culung ya aku kala ora. Dereng parwatu kok kemawon wis belum tenan wae. Dilairke wujude kok. Apa? Kok kaya ngregem sanget ing mriki menika. Iya.
aku ngajak apa wae diwadahi. Monggo kae mau krungu dhewe aku oe langsung. Aja digorke. Iki jenenge uga karya budaya. Kowe iki salah sing bener iki budidaya. Kowe gelem senenge atiku tanpa kepindhan. Lha ngombe mangko wae. Sing baku mumrung bojoan. Iki mboten sapunika kemawon kula nggih badhe nekseni. Tegese aku urip terus. Monggo kowe ngerti dhewe kowe bojo anyar, aku urip terus. Tadi kula adosi saguh nandika. Kanggo saya ya